harikan lampaing rata tanantara praptaing sukune ngarga eran tumingaling pakulon asrining dendeng saengga praja dendeng saengga praja umbyung swarane pradangga busekan kang jalma budale para paraga ingkang sampun nitih turangga menika bidalipun kairing dening umbul suarane ayo para paraga sing siap siaga ya karya was Bata rupa pudaling wadya kumurung tumandang kirang-kirang suka tandang-tandang jumangkang gagak kumrika keliru perang wasamato siyoga demakarya angangkan karyane praja mure Sukoharjo Bata rupa budale wadya kumurung tumandang kirang-kirang cuka tandang-tandang jumangka gagak kumreka liru pernah dosa mata siyaga demakarya angkat karyane praja mure Kartarjo siaga para prajurit ingkang ngagem busana pating galebyar pating salorot yen Cinandra candrane blalak-blalak wae sih hea ayo waspada ayo ayo
Aduh penake. Ayo le. Ayo yo. Masih bersama Turonggo Aryo Muda. Ayo bebarengan prokonco ikule padha digoyang lenggat lengku joketane aduduh kaya aning semake nyenggol rono nyenggol rene aduduh goyangane sarwa oke lenggat lengku joketane ser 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 aduh penake Pak Mirun nyapa to celuk-celuk iki. Asik. Ayo bebarengan prakonco pinggule padha digoyang tengku joketane aduh saya ayam semakin yo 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 sing hati-hati yo ngger yo waspada ngger Was lo lo was ayo alon-alon matone bisa kelakon ngger oh mak yo ye a lo ye a ye a yo was la pas ayo la awas lo la ye a awas ayo awas lo la ayo lo awas yo ayo ayo
berhibur bersama Turangga Karya Muda. Tanpa mikir yo kene tansah klisian muntar-muntir wetenge rasa kroncongan saya kepengin wae nikmati sego pate gawang-gawang blendrang teri tempe sambel dengar trasi dele tompang kulup godhong kates lembaran dipangan esok mantuk lek mangan senape mantuk dipangan menyani sego patek ora maria pengen wae nikmati sego pate kawang-kawang blendeng tari tempe sawar sambal blandingan trasi dele tompang kulup godhong kates lembaran dipangan esok mantuk lek mangan senape mantuk dipangan bengi nyeni sego patek ora maria
Awas, ayo. Ayo. Was. Do. La. Was. Ricik kumicik krimise wis teka sedelo maneh bapak ni wis teka aja kaget aduh rika beton napa bungkus petak niku isi napa ayo alon-alon watoni bisa kelakon ger mak ayo la lo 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 yeah yeah go la awas la ayo penak yo mak turangga karya muda mak penak tenan yeah la la bos la yeah yeah was la lo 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 ya la to yeah la to awas
ayo ayo sing siap siaga ngger ayo ngger ye la bos la ayo la lo ye a ye a lo pas ye a ayo la lo ya ye a pas la ye la ayo ayo was ayo leno pangedamu sebelah dadamu ayo maju kene kira ayo maju kene was ye la ayo wes la ayo ye ayo was ayo dinake bersama Turangga Karya Muda tak betike mawar kuning tak arase mawarku karo tak liling yen nuju sumanding buluku merinding mawarku mani eca ayu mawar kuning tak anggo sumping ya bareng anyeni angambar wewangi ayo yo ayo waspadake ayo weh lah ayo alon-alon watone bisa lakon nger ayo nger was ayo lah ayo ayo layak menawi samper Prabu Karo ayo awas leno pakai daun sebelah siangmu ayo
Ayo ger waspada ger ayo. Nah, foto. Was. Ayo. Yo. Wah. Ayo. Nah. Was. Dah. Ayo. Yo. Bersama Turonggo Karyo Muda. Waduh, awas minggir le. Ya. Woi. Wah. Kok. Ah. Waduh. Yo. Yo. Yo, awas. Waduh. Lah. Yo. Ayo, hara. Ya. Yo. Ayo ger, sing waspada. Ya. Waduh.
tak guk tak tak tek tak tek tuk guk tak tak tek tak tak guk tak tak tek tak tek tak guk cuma klek seru imbalan lesung cuma klek menakar mangokok kumandang ngabak isu jroning apa disentok tok tek tok tok guk tok tok tek tok tek tok guk tok tok tek tok tok guk tok tok tek tok tek tok guk yo ayo le ayo le ayo le awas ajar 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 hei ya kok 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 hei ayo Amo amo Jaya Brata Singa barong pranyata hambebayani gereng tan kenopit nandung netranyo pindho dahono watak ira durangkara kang kasuwur gawe tunane sesama yen lena kenopi lahi wase mikir mikur ing akara akarana karena marti siwi mereka tarta bakar tindik ngilmu katumrap ning tanah Jawa agema agemi ayo waspada kengger ayo nger waspada kengger wase ayo layak layak sekalipun sang Prabu Singobarong ye ayo rome yo was loh
Sigra sigra ngayupa angayai karya pakaryan ning praja gumregot sangkut tancut tali wanda manunggal setya tiap-tiap jinarasri swara niku murut samya rebut arsi estu padha dawanya sanyata sajuru ngayahi karya sigra sigra ngayuka ngayahi karya pakaryan ning praja gumregot sangkut tancut tali wanda manunggal setya dempiak jinarasri swara niku murut samya rebut arsi estu padha dawanya sanyata sajuru ngayahi karya saged glarung tresnaku nalikane aku ninggalke sliramu apa jroning ati ing nalika kuwi brebes milih kang dadi saksi ning tresnaku ning sliramu rasa melang ning kahanan tangga sadat di papalang atiku raku wowo konku ninggal tresno ning arep iso ati malah lara jeret badan jeret ati mires saben dina atus tangis lara nggonku ngampah saya lara ninggal tresno gamatar nggonku nalongso jaret jroning ati senajan tresno aku tutuani nanging mong gawe linglung ati bareng ora iso manunggal gawe oh oh ayo yo ye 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 Kono mikir tan saged larang tresnaku nalikane aku ninggalke sliramu abot sajroning ati ing nalika kuwi
Ayo ger, manut marang bopong ger, ayo ger. Ora usah balelo ger, ayo. Manut. Iki tak entekne sik bopo. Iki tak entekne tak mami sik iki bopo ya. Iki tak mami sik go ke Bali aku. Loh, was lah, iki seger bopo, iki seger tambah darah bopo. Ayo tak entek nih sik iki bopo. Was